Nadyan dawek wulung candra Dewi Sumitra dene anggarbini. Nanging kaya sinengkake punang jabang bayi midil saking garba miyos kakung. Pekik kang warna mencorong cahyane nganti kaya kartika tibeng pertala. Kathah kang samya ngungun dene miyos sing jabang bayi mboten kapireng cengere. Nadyan maksya sipat kunthara parandene wis kawuryan mesam-mesem kletam-klecem kaladuk jatmika. Mila bebasan tan kena den upamakake kaya ngapa katresnaning Rama ibu. Mula dhateng putra ingkang dat amamet prana. Musnya rampung siniraman kabekta mijil saking patenggan angin garing-gara sarirana madyaning udyana. Punang jabang bayi pinangku dening Sri Dasarata. Setunggal setengah warsa lamenipun Dewi Sumitra wis nggarbini malih. Ing pagedhonganipun Dewi Sumitra wis anggarbini malih. Eka Tandra, Dwi Tandra, Tri Tandra, Catur Tandra, Panta Tandra, Satandra, Sapta Tandra, Wolung Tandra, Nawa Tandra, Daswari. Jabang bayi brol wat saking gua garba midil kakung wis ketingal sentosa dodo baune pating granceng otote. Trangginas animbalir Siwasista Prabu Dasarata sakala wis angabyantara.